scroll. Aku seekor kecoa, aku lahir di septic tank. Aku si Cokro, aku ingin jadi bintang. Meskipun ku dari WC, kan ku genggam dunia. Aduh. Oh. Aduh. Duli, kowe iki dolan saka ngendi to? Aku berpetualang ke dunia luar, Pak E. Dolan kowe kena apik, ning sing hati-hati. Neng jobo akeh bebaya. Nek dipitak uang, mencedel kowe. Awi pengen kaya Bribtu Norman, Pak. Terkenal. Cita-cita yang super. Bribtu Norman. Bribtu Norman sing opo kuwi? Sing ngendi kuwi? Sing nyanyi ala caya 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 ala caya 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 caya. Dule. Nek kowe pengin terkenal kuwi sinau le. Usaha, kerja keras. Nek mung pengin kaya Bribtu Norman wae gampang. Ning kowe usaha. Walaupun kowe saka WC, nek kowe usaha, kowe bakal sukses. Sometimes I told you it was beautiful.